Jumbo dening Suripan Sadi Utomo. Wong Jumbo ojo jawal, Jowo jawal, Jawa nekadal. Apa sliramu Jowo mitraku? Kini yo kok ngiris atiku? Ronggo Warsito lan Aristoteles, Yoso Dipuro lan Sokrates, padha dene ujugo linubung, padha dene ujugo kang agung. Yen kok semak buku filsafat, yen kok semak ilmu masyarakat, mung ana siji keblat kang ajine ora mekakat, kang gawe ating grantes. Awit mung Aristoteles lan Sokrates sinebu sinubyo ukara rinonceng kembang maneka. Ronggo Warsito, Yoso Dipuro, awit apa basa Jawa kang ora bisa diwaca? Awit apa mung basa Latin kang bisa anuntut batin? Wong Jawa ojo jawal, Jawa jawal, jawane kadal. Apa sliramu Jawa mitraku? Geni yo kok ngiris atiku? Kecubung ungu ing taman kutho, iki kahanan kang nembe teko. Apa sliramu bakal wudo? Kita wani dudah